Ayo Mar. Gak sengaja. Sumpah gak sengaja. Bisa mangan kayu. Mas bikin sitoke gak tau. Gak sengaja. Kurang. Anu Mas, mie kon ngekane. Cek. Muni tapi kewalem. Dalam. Hah? Matamu. Apa mikirmu salah? Ojo. Lah memang nyapa? Gak sengaja. Cangkemmu mare roso era Bos. Bar mulai teko Bali. Kulino nyaket paping, nyaket kayu. Aku kuli ya Mas. Ndak yo. Kuli. Kowe mbok tutukne joget apa ben semar ae? Semar ae. Semar. Semar ae. Yo. Ya. Lah aku wis kok. Duduhno Mar. Jane iki anggotane Jamil apa dudu lho. Boh Ki ki. bukane ngono rene terus. Ro rene yo. Adewe lah seragam. Terus terang Kang. Aku wonge Jamil ki mang. Lah awakmu lho kok 1286 lho pentilmu lho. Gak terus kowe barang ki lho gek kacamata barang nyapa. Simbole Wijaya Putra iki 1286 ya. Ya orane Simbole Wijaya. Ya toh. Tapi ya setidaknya awakmu ki seragam ben Loh, kompak. lek Mas kowe seragam lho, saltoku ya ora kalah karo kowe. Awakmu iso? Lah, ora. Matamu kok ora. Lek ngono aku lak melok kowe. Melok kowe. Aja engko melarat, Bos. Kowe aja melok Semar.
Erikine kedul. Ojo buka wadi. Alah, yo gak buka wadi kabeh lho wis seru. Ngono lho. Bos jenenge atas jadi tap. Ya apa? Abape ra enak ta. Sik ta. Ngapa? Soal iki Wijaya Putra lho iki. Heeh. Ya ta, Bis, salam bis. Yo kak, mau aku nek salam. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora Bah, urung joget. Dek lho urung joget. Aja gelem. Tak. kowe boloku apa ora? Bolamu ki ya bolamu. Tapi ya delok-delok kancamu wis. Lah, wong baran ki wong sugih-sugih, ya ta? Terutama omah lor iki lho. Iya ta? Omah lor iki ya sugih, ya ta? Bakul bakso lor iki ya sugih ya ta. Ya ta? Wis tak dongane masyarakat Mbaran iki panjang umur. Amin. Rezekine lancar ya ta. Amin. Sedulur etandalan iki peh tak dongane lancar terus pokoke ya ta. Amin. Ya ta. Ya. Iki rasah nyocot ta iki. Soal iki Wijaya Putra lho iki. Soalnya aku Dudono salto mungger. Iya. Ya ta. Iya ya. Oke, pukul Han. Elsa Production lagi. Ya ta. Ya sing ngene iki, ya ta. Hehe. Kowe golek kalau wong etandalan kowe golek disawer kowe kok. Soal iki Mamah Gita karo Pak Eko lho iki. Bubono kesaktianmu. Tembis. Tepuk tangannya mana? Woi. Awas. Awas. Weh, bis, kowe golek disawer, wis disiapne duwite iku. Sawangan gurung salto ae iki lho sampean ro dhewe. Bah, iya ta. Utusane wan. Ya ro dhewe to. Nyuwun sewu Bapak Jamiludin Kaya ngono karo kuwi. Wijaya Putra lho iki. Soale sing duwe pasir Trisula lho iki. Ayo munggah duwekmu entekno, Bos. Ayo, pukulan. Hah? Wong barani ya wong sugih-sugih, ora mungkin ora disawer. Mingke kurang bater iki. Mas Pur nyuwun sewu. Ayo, Ayo, Mahero. Tepuk tangannya mana? Woi, lah iki lho. Gawane Semari ya kaya ngene iki. Woi, kuwi urung aku kuwi. Bos. Langsung kan. Sing duwe 1000 salto sak Jawa Timur. Tepuk tangan. Oh, matane picak. Matamu kuwi kadung tak siarne salto 1000 malah kaya walang ngono to. Kaya codot mbok tarik. Bos. Aku panggang guyu bocah iki elek bedes ketek iki celeng iki. Iki mau satu gak sida nyapa. Ana wong maku ngene iki kok nyapa gak sida sauto. Lah kowe liwat kaya maling ae. Loh, dasmu iki maling. Kowe wis disiarne sempar salto 1000. Kowe iki celeng. Salto. Celeng kowe. Alah, iki urusanmu, Mas. Ayo, Bos. Duduhno. Hah? Jaya Putra iki ora sepele, ya to? Ya bisi ana sik ta aku. Ayo. Iya ta, iya. Wes iki los pokoke to. Soal iki sedulur poni iki. Kilo Mas Pur, deloken bocahe.
Ayo le. Wah, lah iki lho tepuk tangannya mana? Iki lho, Mana tepuk tangannya? Heh, Gak rugi nyawer, gak rugi. Ayo pisan meneh, pisan meneh. Awas. wah, wah, lah iki lho. Mana tepuk tangannya? Bos, Saweran, saweran. celuk Mas Ebi lho. Celuk Mas Ebi lho. Aduh, Hah? untukku dasku kesatap. Aduh. Wih celok Mas Ebi lho, celok Mas Ebi ke lho. Iki Semar salto. Pak Semar. Ya. Keteu. Tak gowone Mas. Tak gowone. Tak kek kono krek Semar salto. Wo salto sik. Ya ayo Mar. Dudono Mar, saltomu 1000 Mar. Salto 1000 apa? Umurmu wis tuwek lho Marjane Mar. Salto iki kaya kancane Mas. Mlayu diuncalne diwalik sikile. Ora mek glunduk kaya tong. Bah. Lho ora lho. Wong kene ya belas ora nguncali, wakehi ya ini. Urung, oke. Lah kalau ngetokne dompet, lho. Hei, Bah. urung Kang. Hah? Iki wong kene iki lek gak ndasmu disasapne aspal, kuwi gorong nyawer. Ya, tak dudune sik Bos ya. Ayo Han pukulan. Ayo, pukul. Wijaya Putra lho iki. Ket mau mangga diduduhne ya. Ayo Mar, sing tenanan. 50.000 yo. Mana tepuk tangannya? Oke, Semar, Semar. Ayo Bos. Ayo Bos. Awas. Aja dur-dur. Aja dur-dur. Ngaku wayahku. Wayahku. Payamu. Hei. Bis. Sikilku kayak ngene iki lho, mosar nerusne. Nerusne we. Aduh. Kowe gelem nerusne kayak ngene. Oh iya. Sehat tak rek ngono. Piye. Iki matur suwun. Lah sing lor. Semar. Kowe iki diceluk kae lho. Mbok moro. Digawa anak mbahmu. Anu Bu, kula asam urat Bu. Bah, Woro sikil kula. masa anak mbahmu sak asam urat. Bos, iki sing salto sapa? Iki Semar 70.000 Mar. Tak jimukne. Mas, sampean iki tenanan apa ora? Lek aku tenanan, mbok wehne lho ya. Oke, pukulan. Oke. Iki sembarang atraksi Mas yo. Kalau Oke. siap. Ayo Mar. Kok lek rene lah gak apa-apa. Ayo Mar. Oke. Siap. Hei. Ya ta Mas. Sarene ndase Aku ketutuk. meng wis ngomong wae. Kae diparani kae. Kae. Nutut dikake. Kalah. Ndang. Raine wis ilang. Mangga. Dit apa? Iku dikirim kok. Oke. Lah iku dikirim kok. Lah kok raimu ilang gelek sing nambah. Bakna yo anak buah Bos Ebi iki ya. Ya Allah. Tak dudune atraksine, ya to Mas? Mar, iki mang sampean arepe sawir Mas iki. Gak ndang-ndang iku 50 ditokne kok. Hah? Sampean tarik kok 50. Wah wis. Iki Ya wis. Heeh. Ya. Alhamdulillah. Ayo wis. Ya kuwi. Ya aku Ya. entuk neh. Ya, entuk Mas neh. Semar, matur suwun Mas Semar. Wis, Ayo. matur suwun. Piye Mas Semar? Ayo pukul.
Ayo siap. Awas dukur ditotok.